gene Islam namung disyariatkan nama yang baik. Badhe mencontoh nama-nama para nabi boleh, silahkan. Tapi yo asmane kudu tanglet rumiyin kali para masyayikh, kali para kiai. Asmane sae napa mboten? Umpamane makna Jawi nggih silakan. Sing penting tanglet rumiyin. Aja sampai dumeh anake lahir hanya sekedar ngepasi zaman, ngepasi waktu. Udan bledek ngapar-apar udan deres. Amangka asmane diparingi nama Tatang Guntur Badai Halilintar. Ya bocah nek ngomong nyentak-nyentak nyamber-nyamber kaya bledeg. Dume laire Rebopon diparingi asma Bopon. Saya sinten? Oh iya, laire dina Selasa Senin, Selasa Senin. Selasa kok Senin. Dadi asmane Sanin. Jebule nggone lair